Lek stres, sik kenal ta doan ta. Kawiwitan bowo. Ini teman-teman dari Banser. Larasipun slendro manyuro. Ah iki miano ya? Ya ora iso no. Lek tarmi kelisan. Alah, kerang kabeh pokoke. Apa? Iki bae wong ngene dhewe. Iki Baharni. Iki wong ngene dhewe, aku ndak anak pacare kae anak elek kento anak ibu care kae kae mesti kowe kenal ta ora apa ora kenal apa ora siji-siji nah kenal kae Tri iki siapa? Meli, Ria, Tika, ini langsung isu Nia. Ah, lho, iki beneran. Arti kayak kang ngene durung pola. Kas Derabi. Nggih, matur nuwun. Sing di omah. Bapak Ibu. Tak sateng sing di omah. iki mantu iki. Iki wong loro iki. Kita ta. Mas iki sing di omah. Nah. Oh iya, nggih pangapunten. Iki pokoke kabeh sing di omah iki. Ya. Oke ta.